limosin. Nggih. Luwih gedhi. Dadi padha ngletongi. Keluarga Tletong bahagia. Iya, telek. Bareng ngomong telek kuwi lho langsung ambune padha. Putrane Timbalono. Dewi Sangkrah. Sangkrah sapa? Kok iso lakon sawung galing iki lho. Lakon iku iso sawung galing. Dewi Sangkrah ki mboke Sewing Galing. Rumidi. Hei, Lucy. karo anake dhewe lali. Lucy. Silus. Kula wonten dawuh, Bu. Kursi kurang sita. Kursi. Lava Alif kene nduk. Kowe nang sandingipun Rama sik golekne kursi sik. Mesake bokong. Barene. Wis kowe lungguh. Tak kon lungguh. Menika sinten, Rong? Iki putraku. Niki putra panjenengan. Iya. Kali niki. Niki putra Iki putra panjenengan. Iya, alah-alah. Kok saya gak percaya to Dan? Menika saestu. Putra panjenengan. Anakku. Menika Kang Barep menika. Barep Kalih loro wonten adipun. enek. Menika putra panjenengan saestu. Ibu. Kok ayu mati jeneng anak. Apa kok mbok pateni iki lho? Gumun ngono lho kok. Ya gumun-gumun ning aja ngeget-ngegeti. Iki biyen pas lair iki nggih bobot. Nggih. Bobot sepuh lair barengi laire Lucy enek bledek. Ibu disamber bledek. Iya sing disamber iki. Mulane rupane kok lho. Ngapa? Lah napa ngomongke bledek kok sampean terus Apa? Lucy Si. delengen pirsanono. Mbah kok Kaya buah melon nggih leres seger menika buah melon. maesan. Ya buah lah. Masa aku alah kok telongso mentau uripku Dan. Aku pegatan Don. Kembalikan aku pada orang tuaku. Wong tuamu wis mati kabeh lho. Mbok kon balekne kuburan kok rumah sakit. Kon balekne. Kabeh kok sia-sia karo ibuku. Iki jaman dadi rol ning sadon kono kuwi. Alah. Asamu Pak Ratno melu sowan rono kok. Masa? Pak Dewan. Ibu Dewan iki kenale kan nembe-nembe iki. Sadurunge karo kuwi. Saya tak keluargane sampean wis teko kono lho. Mosok Kang Ratno ya doyan ngene. Bayar we. Bayar. Bolak-balik wayangan sing ditangkap dagelan murah-murah enggak tahu. Sesuk tak omong Sesuk. sana. Iki lho larang. Nggih. Mok Ibu. alus Aku ki nyeluk. 85 lho. Apa? Syukur. Nuwun sewu. Syukur. Menika asli pundi? Lah kok madhep teng wingking ngetokne gas air mata crot. Ora Syukur. Sampeyan dibagi apa? Ngono baru nyanding aku jan koyo batak. Syukur. ngajar. Wong iki Jenengku percel celok pret jarene. wong iki nang toprak humor, nang Sri Mulat kondange ya ngono kuwi prat-prat sak nggon-nggon. Tapi mboten napa-napa trek niku kualat kalih kula. Walat apa? Legane kula sing dintuti. Bareng joget nyon sewu Bapak Ibu. Entang. Le, ambune kok kandang pitik. Bae endi lho? Iya ning kono nek kandang pitik nyon sewu Bapak Ibu langsung bret. Lah kula nggih mendem. Syukur. seneng. Diwalesne ibumu. Kowe rak rong-rut to. Nggih. Lungguh nduk, Lus. Nggih. Iki Nggih brot meleh. Lah. omong gesangne lho. Tanganmu Ombok mbok ngene. gesangne. Mana wong lugu dingene. Tuwek nasar ene. Golek Kok kesempatan. iso lusiar lungguh dikek kono. Untung ora protol tanganmu. Nggih mboten napa-napa wong anake dhewe kok. Anake dhewe apa wong dingenek-ngenekne kok. Lusi kaya guyu keri. Alah nggih napa lho napa nggih tak pun tasik saged. Nganggo mik. Ngenyek, ngecek. Coba apa? Lah, Napa tasik saged. Lho piye to?